sampun katur kesandung asmara. Ora rondo dan jumbuh kalian swasana Mas. Wonten ing adicara menapa menika? Nggih, adicara tasakuran temanten Oh, nggih. Mantene sing endi, Mas? Di mantene mau klipat-klipet sing nggo topi kae. Oh, alah, nggih. Selamat. Sing nggo topi sing endi nika? Sing nggo kene malu. Oh, lah tak kira sing nggo ceki HP kae. Oh. Kayak mantan ya. Oh, mantan-mantan. Nggih. Injin nderek ndedonga mugi-mugi dados keluarga ingkang bagya mulya, Mas. Amin. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin.